Antasena niku lari konyol. Antasena niku bener luput kalah menang niku nutruk. Niku Antasena. Nek kepethuk kalih tiyang Sina ngoten Antasena niku perange pun disambi tumpang dengkul. Nek pun ngadu arep kalih mungsuh niku mboten mawas niku wong tuwa napa sak babak garape sami. Kepethuk sing enom garape nggih kasar, kepethuk sing tuwek garape nggih kasar. Dheweke moh alus. Bras-bras ndang rampung tinggal ngeten. Niku wantak ya Antasena. Benten kalian pun Gathukaca perangi telanten rumiyin diadepi jotos kiwa endo nengen. Sekirane mungsuhe niku degdaya tinggal mabur. King dhuwur nggih, sirahe musuh niku damel dolanan. Kuwi Gathukaca inggih. Milamit saking menika dereng ngontor janipun. Menawi Gathukaca niku nyepengi sirahe mungsuh kenging inggil Antareja nyendhal sikile kenging ngandhap. Musuh niku kala mangsane niku didudut munggah, ditarik medhun, niku iso mundhak 2 senti dawane menungsa niku. Diolor-olor kalih becak loro niku. Lah, sing kaya ngoten niku nek mung diperangi nganggo akal kaliyan akal mboten badhe rampung. Kula pitados menawi sang penemban lebet wonten Ngesina sagah mboyong Werkudara, sagah mboyong Puntadewa niku mboten namung sak-sakipun saguh. Tertantu paduka kagungan ilmu, kagungan aji sak panunggalanipun. Pripun penemban menawi Antasena niku mboten perlu nganggo jotosan. Ning Antasena iso kalah, Antasena iso mundur. Gathukaca iso mundur saking paperangan. Perang ning mboten ngetokke kringet. Lah, ngeten. Kula pitados penemban menika tiyang ampuh. Aji guna Desti piranti paduka menika nggembol. Menika mawon dipun tamakaken kalian lari tetiga menika. Nggih. Penemban kula nderek dateng aturipun paman Patih Sengkuni. Iya jagat Dewa Batara. Ya nadyan to aku durung panuh kaya ngapa Antareja kaya ngapa Gathukaca lan Antasena. Karena Sengkuni padha mundur. Coba ndak temonane sarana waris yen kena ndak pripes sarana becik bocah-bocah iki. Dene yen ora kena Buh, dadine mengko. Matur sembah nuwun penemban. Nah, semugi-mugi mawon penemban. Mangga kula sakseni penemban. Ya, Sengkuni. Leng-leng ing dirya mangungkon. Mangungkung kang durani rembang lir linotang kokang nit yen tangku somengko sang yah utama Thank you.
datangmu Pandhawa Raden Petik besok hamendelmo paris kang prayitno nyuwun saranta wong Dwarawati dene mesane ku awak Pandhawa Om mangarta mono sekareng Barata tas hastu nawasidam kisana ojo kasengguh kami tambuh jalaran katemben wae weruh ingsun banjur durung wanuh sira iku sapa tumambuh marang aku satra jangkar bumi Raden Antaraja Wiradana kalingane kowe Raden Antaraja ya dasar kapura nyata iki ana wong kaki pikun ngendhek marang laku iki sapa sumurupa kisana sekamit kliyang kabara kanginan kandang langit kemul mega ora dongko ora kayangan nanging wektu iki ingsun ngasrama ana praja ngesina dadi sesembahaning para Kurawa kena denarani guru nadining Kurawa kagiyat ereseng kapirang urinang kul kinempet kempet duh sangrep naning bawana ung wah aja-aja kowe ingkang wektu iki duweni karenah nganing kaya wong tuaku ora kudoro aja-aja ya mung kowe sing gawe kapituraning Kanjeng Rama Kudara nganti wektu iki digawe wewadi kalawan Kurawa lho mengko dhisik isana prasajan wae bares kores bloko suto blak kotang terus terang yo nggir wong tuamu Werkudara nalika semana pancen pun bapa ingkang nyidra saka kasatrian Punggul Pawenang nanging anggonku nyidra wong tuamu ora gendak sikara ala dasare mung kanggo sarana saranane negara ngesina kang ketaman pagebluk Mayangkara bisane pulih kaya ingkang wis negara ngesina ora ketang sak dang sak penginang wong tua Werkudara kudu dadi ratu nanging gandeng ingsun ngerti apa to sebabe Werkudara ora kuat lungguh dampar ke Prabon jalaran wektu iki isih ana srana kang kudu ngembani karo wong tuamu siji kadang werdane angka loro jamus kalima sada dene kang angka telu yaiku sumping purba kayun aku ora tedhe ngaling-aling Raden anggonku ana tapel wates negara Ngamarta pancen aku kepengin mlebu menyang praja Ngamarta nyuwun kanthi lila legawaning penggaling Prabu Puntadewa bakal tak boyong mring praja ngesina supaya gelem ngembani marang adine nggone ora ketang sak dang sak penginang dadi ratu wah jujur kowe temen arep boyong Puntadewa tata lair jene bating bareng bedah negara Ngamarta kowe tok rong-rong boko sawiji saka wong tuaku Werkudara angka loro wektu iki pepundhenku Siwa Prabu Puntadewa parak orang toto kowe
kanggo mangan tak deleh mengarepe nonton kekuwatane pendhita iki. Ampuh tenan. Semandar muga mandar. Baleni piringku. Kanjeng Rama. Tambah Santarejo nalika semana arep mlebu yayi. Lain kepranggul karo pendhita sing jenenge Begawan Jati Sampurna. Pendhitane sapa kuwi? Wong Ngesina. Dadi wong Kurawa iki nggawa engkik. Kemalah engkik. Lah, kuwi apane kuwi? Gurune wong Ngesina. Terus Dek Daya. Buktine Kamasantaraja are nyandak sirai kaya ana angin kang banter metu saka guwa garbane pendhita kuwi. Semono uga pun kakang. Arep motol gulune kena tak untir. Ora urusan kan parane bilai. Kaya ana angin metu saka awake pendhita kuwi. Karo Durna tuwek ndi? Kira-kira padha yayi. Saka panemune Kakang Gathut, kuwi aji-aji apa? Pun Kakang ora ngerti. Mundura. Pengen aku njajal wong ngono kuwi. Mundura, Kang. Tak rampungane dhewe. Wis, mundura. Pendhita Ngesina jenenge Begawan Jati Sampurna. Bener nggih arek kowe sapa? Antasena. Ana apa? Kowe sing tak goleki. Kisen innalillah deh mbah penemban penemban lah kok sirai kok digondelin utang nopo mbah sengkuni kula wonten dawuh. Aku kepethuk karo sing jenenge Antaraja Sengkuni. Inggih, lajeng. Karepe ngono dheweke tetep ora trima njaluk wong tuane Werkudara. Werkudara bakal dirudha peksa njaluk bali Antaraja nalika semana nyandak sirah. Samapta nggonku mateng aji gelap sayuta metu wangi ngendangke karo si Antaraja semono ga bocah sing ana mega malang naminipun pun Gathutkaca lah rekake sirahku digawe dolanan Sengkuni praupangku ana ngarep dinger menyang mburi
gede nih bakal dipotol guluku. Tujuhnya aku samap toaji gelap sayuto durung tak rancut. Kendang si Gatut Kaca. Kula nika wau weruh lare kalih niku kula lagi menikmati kalau ning sareng Antareja mundur Gatut Kaca mundur. Kula tilar anggen kula nedha. Niku saka bungah kula nonton, penditangku menang. Ora rugi Kurawa nggone mbayar karo pendhita iki. Niku batas kula. Lah kok ora panjenengan nglimpruk teng mriki nggojake sirah niku mau teng napa? Sengkuni. Aku petuk bocah nonoman. Mripate menteleng mandeng karo prau paku. Deweke tangane serawian takon. Apa kowe jenenge Begawan Jati Sampurna? Nah, aku mangsuli, ya, aku Begawan Jati Sampurna. Lah kok weruh-weruh tangane mburi sengkune mak pruwok. Wis, pas dadaku bareng karo pasuryanku aku tiba jungkel dicandhak, dijotos kemburi. Tanganku dibondo, sikile jejek bangkekanku bola bali sengkuni, sengkuni. Mripatku iso piur kupingku iso nging. Kaya-kaya aku ora ngruh kiblat sengkuni. Sapa kae mau jenenge? Niki, mang mriki. Niku nambine Antasena. Antasena niku kena lara luputing pati. Kuwi inggih. Niku nek petuk kali mungsuh mboten tau kesuwen nyawang sekarane cocok garap ngeten niku Antasena Antasena niku perang moh kalah karepe niku nek kalah dhewe luwung mati. Eh sapa ngrasani kuwi lah niku krungu Antasena. Nggih niku. Ora sang rasani. Areng ngroyok Antasena. Kroyoken. Ayo, loro mungsuh siji. Aja mung jagake sing mburi kaya wedhus kuwi. Edah. Jan. Pun monggo kantun panjenengan penemban. Antasena. Iya. Kowe kena daksya karo aku. Ning tontonen apa sing bakal tumiba menyang kowe Antasena? Yeah.
sewu lepat nyadong duka punten dalem sewu kula duh penemban dipun tepangaken kula pandhita Kendali Sabda Ponanoman. Yeah. Ingsun gawan jati sampurna. Inggih, matur sembah nuwun. Penemban kula kalian paduka menika sampun kinacak sak sama-samanipun gesang tekesipun kinurmatan dening sedaya para-para ingkang tesih handhap pangertosanipun ing bab darmanipun tiyang gesang. Mongko paduka linenggahaken dados paraga sepuh ingkang tekesipun kejawi hanyepuwi dumateng para kanoman paduka menika wadah sangku tirta ingkang wening ingkang sawanci-wanci kenging damel ngunjuk kalian para putra wayah ndadosaken badan salira seger jalaran tirta ingkang wening kala wau nyerambai dumateng katentreman yektosipun mboten malah kados wedal mangke duh penemban paduka sampun dados pandhita nanging tesih karoban milik paduka netepi dharma tetulung dhateng sinten ingkang nyuwun pitulungan nanging paduka ngorbanaken dhateng tiyang sanes mila hawis saking menika tembung kurban menika yektosipun menawi saged mapanaken dhateng pandhumipun mahanane katentreman lan sae badhe nampi kanugrahan mring Gusti. Jalaran miturut pranatanipun para ulama pujangga dalah para wali. Ngorbanaken sadengah propintenipun raja bandha donyanipun. Menika mahanane katentreman lancar anggenipun ing benjangipun tinimbalan ngersanipun Gusti. Badhe nampi pituwas ingkang tanpa linangkung bebanipun. Nanging menawi tembung kurban kala wau klentu anggenipun hanindakaken kagungan gegayuhan luhur nanging ngurbanaken tiyang sanes. Duh, penemban destun sanget kelanggungan paduka wedal mangke badhe luntur kesabab saking tumindak pakarti paduka piyambak ingkang boten saged nyepeng sepuhipun boten saged mapanaken asma ingkang luhur ingkang menika sanget medal mangke kula suwun penemban paduka monggo wangsul dhateng pelenggan ingkang leres saged damel tepa tuladha sanggung para putra wayah sampun ngantos paduka wedal mangke tetep mapan wonten karamian praja Ngesina ingkang boten murunga luntur kawibahan paduka inggih saking pemanggihipun Kurawa ingkang paduka menika numpang keli mongko yektosipun Anoman ngertos paduka piyantun ingkang luhur ingkang medal mangke menapa malih ingkang badhe paduka pandi duh penemban keparat bocah iki ya. Ketek putih Anoman. Tung mangerto mono. Nggonmu nata tembung rete-rete kaya kuwi arep ngemotake karo wangku kanthi utama lan becik tok lulur nalarmu kang bener. Nanging kuwi bener kanggo kowe Anoman. Aja ganggu marang kamardikaning liyan. Kowe dadi pandhita sing becik kuwi pancen garismu. Ning wektu iki ingsun isih netepi marang kewajiban dharmane uripku pancen aku kudu nglakoni mengkene. Ya ana kene iki Anoman, ing donya anane pilah lan pilih. Bejo lan cilaka apes kalawan murka. Yen menungsa sak jagat kaya kowe kabeh Anoman ora jangkep kahanane donya iki.
mulai itu aku yang memancai marang kekarping jati sampurno tetep kok aku mbak guguk nongono nah orang jadi korban ojo takon dosa aku yang nomor Jongnya sorotas kong rorong tambat rambat tambat rambat suara neng suling pihin domba ing samudro ampuh menanan Brahmana kae mau adi apa? Kendangku kok bocah-bocah padha nututi. Oh, nggih. Antasena. Antasena. Loh. Bocah iki. Gatut. Gatut. Loh. Antarja. Bocah-bocah iki piye to iki? Antasena. Waduh. Kemayan jati sing tiba menyang anakku. Kowe kena dayaning kemayan jati, kowe dadi angel kowe guneman kowe Antasena. Gatut Kaca. Gatut.
jirah kula kados ageng Wanoman. Bobotipun boten limrah. Mumet jirah kula. Waduh. Iki apa sing ditibakke pendhita iki? Antarja. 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 Wanoman kula mboten saged lumampah wa. Suku kula ora sanget. Oh, dewa, dewa iki ana apa? Oh. Lang-lang ramyan ingkang sasangka kumenyar mangrengga murming buri mangkin tanpa siring. Sang geni maraka aradan apakan maksemodo ingkang puspito arum kasiliring samirana mre om wisang geni kinabulan panyuwun kula teng nasanipun dewa dewanipun para jawata inggih sabab
tang topeng penggalih kulo sampun boten wonten malih ingkang kulo sambati nggih. Nyemumurupi dateng kawontenanipun kadang-kadang paduka werda. Ingkang sekawit tandeng yuda kalian pendhita ingkang namipun Jati Sampurna. Duka menapa ingkang dipun tamakaken nggih wisanggeni. Menika kawontenanipun Kang Roko sedaya. Wanoman, ya sak mestine wisanggeni kudu mudhun menyang Martapada. Jalaran sing kepiye wae? Sepisan. Kuwajibane wisanggeni mapan ana kadewatan sak mangsa-mangsa para pepundhenku ingkang mapan ana Martapada. Mbutuhake marang pitulunganing dewa. Yen to dewa ora tanggap wisanggeni kang mudhun. Yah, Wanoman. Sekabiyane wisanggeni wis mangerteni. Matur sembah nuwun, Nger. Kang Mas Antasena. Kuwi Nger wisanggeni kados mekaten menika. Wah, iki pancen ora sak baene. Lah, ya, aku wis tanggap Kang Mas. Yayi. Sirahipun Kakang iki kaya gedhe banget. Pun Kakang orang kuat bisa ngene. Tambah nono pun Kakang Yayi. Balekno kekuatane pun Kakang pulihno kahananku Yayi. Bisa ngene abote sikilku nggon gunjangkah di. Mula aku mung bisa matur ya Kang Mas. Klebu wa penembanan Noman. Amit sewu lho wa ora kok jeneng wisanggeni ngguroni. Inggih nggih. Aja sok gampang nyepelekke marang liyan. Aja rumangsa bisa. Aja rumangsa pinter ning bisa ngrumangsani. Yang to wong liya kuwi sejatine uga duweni kekuatan kang beda karo awake dhewe. Nadyan to mapanane wektu iki mapan ana negara Ngesina. Sapa to sing ora ngerti kalawan Kurawa? Ning Kurawa kae sugih rekodaya, jalaran kandele bondo donya. Kena kanggo murba sakabehane apa wae sing dadi gegayuhane. Pendhita kena dituku. Panguwasa kena dituku. Lan sak panunggalane. Ora-orane pendhita iki mau anane saguh mbelani Kurawa, mesti ana pamrih ingkang bakal tinampa. Mbeke wong yen wis ana pamrih kang kudu tinampa. Sewu dalan ingkang tinempuh bakal diupadi. Aji jaya kami jayan kang kepiye wae kudu linumpukake nyawiji kanggo kekuatan. Ngadepi karo sapa wae sing dadi pepalange. Moko Begawan Jati Sampurna kae dudu menungsa lumrah. Ajine ora mung sawiji gelap sayuta, teluh Braja Warayang, guna Desti Piranti. Yen to kabeh winatek apa ingkang cinipta dadi saknalika. Dheweke nyipta nyabda menyang Kang Mas Antasena dadi menungsa kang ketaman bisu. Sakala dadi bisu. Ya, mengko tok waraske Kang Mas. Iya ya sabar. Semono ga nyipta duwene pengangen-angen kaya gedheke sirahe mungsuh kaya dene Kakang Gatut dadi abot jalaran ra lumrah. Semono ga Kang Mas Antarja sinabda sikile dadi abot ora kena diangkat. Mula Kang Mas wa penemban aja sok gampang nyepelekke wong liyan. Yen wis kaya mengkene ora wurung. Iya ya. Wis wis ngene kuwi karepe ndang tambah ana aja kokean omong ngono lho karepe ngono kuwi. Njaluk tamba kok ngoyok. Sak sirku to.
ngaput. Misuh kok iso cetha bocah kae. Iye karepe iki. Kakang Gatut, Kakang Torjo, Kang Mas Antasena apa Pemban Anoman. Kuwi sanggeni tetep Anggawa Tirta Hamerta tegese banyu panguripan. Peparing saka Yang Ruci Dewa Yang Padha Wenang. Kuwi kabeh dibakat tak usadani, Kang Mas. Yo mangu mangu pun mangu pun tanduran rimang lirlenotan pokan. Sanggeni mboten duga mono sedaya kala wau nuhung paduka anggir pinangka pengawak Sanjang Padha Wenang. Rahayunipun paduka tanggap kalian kawontenan para kadang-kadang paduka anggir. Yayi wis sanggeni pun kakang ora iso mbales apa-apa Dimas. Di wis sanggeni nadyan to kowe bocah yayi pun kakang tetep ngormati marang kadang para siadi. Nih. Kang Mas ana sinapa? Tirta Hamerta iki bengi iki wae tak silihe iki. Tak gawe apa? Aku tak maju meneh. Tak cekele benita kae. Engko nek nyedakne neh. Tak oseri banyu iki neh. Jadi aku disedak ke model piye bae, aku tetep mandi nih. Kowe aja karepmu dhewe lho. Iki ora kena sapa bae. Sing kanggo nar kejaba tanpa napa perintah saka Yang Ruci Dewa. Yang meri aku karo kowe nih. Mendelne tenan pendhita iki. Nyedakke wong bisu kok bisu tenan. Oh. Aku duwe aja-aja sediake lumpuh saranduring badan. Loro hatiku nih. Kang Mas, wis ora usah maju. Loh, lah terus? Pun kakang ora terima. Ora Kang Mas, sabar bae. Dilarani atiku aku kudu males wirang, Yayi. Ora, aja males wirang. Kabeh wae utamane wektu iki
Kakang Gatut karo Kang Mas Antasena. Ayo, tutno lakuku mung nganggo cara iki kowe bisa ning ngentaske manyang Siwa Werkudara. Sandangan. Ya. Kae, ana mburi kae. Gawenen Kang Mas Antasena kelawan Kakang Gatut. Ya mau nganggo cara iki mengko supaya pandhita iki ora ngerti, Kurawa uga ora mangerteni. Matur nuwun. Dalene ndi? Kae ning mburi. Nah, kuwi. Dang rene nek digawe. Wah. Gede-gede ini. Wis ndang dinggo. Wah, jan pantes kowe kan. Lah iya kok rumahku anget men tepak ini bedideng jere. Wah, adem-adem lho sandangan kaya ngene. Wah, jan pas. Loh, buta. Wah. Sing buta iki kowe. Kowe buta. Kowe buta. Wujudmu lho buta. Dapurmu ya buta kok ngelokne. Padha lremo meneng kabeh loro-lorone kabeh buta ayo delunggo nih dadi sing tak nggo iki mas sandangan buta iya Kang Mas dan ojo nyilakani aku lho nih menungso ki titah sing unggul dhewe. Lah kok malah aku tak dadekke buta iki karepmu. Kowe peh degdaya peh kowe kuwasa aja sak menang-menang lho nek diangkrik iki. Buta iki asor banget. Mati sandang pangan kune. Kowe wujud kaya mengkene, ning kowe mengko bisa nyelametke Siwa Werkudara. Nek kowe wujud Kang Mas Antasena karo Kakang Gatut, kowe malah ora slamet kebak cilakamu. Wong upadi menyang bebener kowe Kang Mas, sewu dalan kang kudu ditempuh. Ibarat aku lan Kang Mas iki golek iwak ana tengahing kedung. Yen lantip pikirane banyune aja nganti butek ning iwake kena. Uloh banyune tok ubak-ubak ning iwake ora kena. Coba. Wis anggeni moh tumandang. Ingkang kudu ngetok kasudebyan adu arep karo wong kang luput. Dalaran sing kepiye wae wong luput wis semende menyang geting mburu sengit karo sapa wae. Nek wis gething mburu sengit, kuwi ora kurang penyacat. Sing dikepiye wae musuh dianggep kuwi luput nadyan to kowe lan aku bener. Mulai mung nganggo cara iki muko, anggonku bakal bisa tetulung karo kowe, kowe bisa ngentaske Siwa Werkudara. Lah. Nih. Nek Gathotkaca iki buta, kuwi mesti iso, mergo iki mboke buta nih. Nih aku lho nih.
Wih, aja macem-macem lho, Nik. Ora, ora. Wis to. Manut to karo aku. Nggih. Pon Kakang manut. Kang Mas Antasena manut ora manut? Ya wis manut. Ora urung iki manut. Butuhe kepethuk Siwam Werkudara. Nggih. Sak durunge kowe padha manut. Suaramu kabeh lagak lagu lagyamu kudu kaya buta. Iki mati aku. Lha bali ya kene kok. Wah, bagus. Ya bagus rek kuwi turun kok. Turun iki ni. Ayo, kowe Kang Mas. Ah, kurang gedhe suaramu buta kok sak mono kuwi. Ah, kurang. Ah, kurang gede. Kuwi kegedean malah ramtu suarane. Kakang Gadot ayo. Ayo Kang Mas Santosina. Nih, nang indel-indel kuweri lho nih. Kang Mas, ngono wis kepethuk muso, bola-bali kuwi genep pindho ping telu ora. Masa coba aku nek petuk musuh. Alah sak dure petuk musuh ya jajar. Kri ora? Rada. Muni meneh. Kri apa ora? Penak nih. Luwunggar. Jan. Kandhani kok. Wis waktu iki nggonmu golek iya aja menyang sino. Lho, lah terus menyangok kayangan. Loh, gitu lagi. Jaluk omati, gede ini kuen jaluk ruwat, ono ngersani Bathara Guru. Nak Bathara Guru ragilem ruwat murwa kalau marang kowe. Kayangan obrak abriken. Wah! Aturan kowe iki nom remu jan pakem kowe. Mulane kowe iki nek mlaku aja karo ndingkluk. Ngesno kene. Aku seneng ngarep. Ngopo kowe kok mandek? Kok sik iki modho goblok men tekan ora takon jeneng ta iki, Mbah? Heh. Mulane aku terus muandek diagrek kowe. Lali aku diangkrik. Orang jaluk jeneng mah piye iki? Lah kowe ngujur kae. Wah, piye iki? Hei, njajal cuk. Ngene wae Kang, timbang balik rono sreni wisanggeni. Aku nganggo Kala Purba. Nek kowe Kala Purba aku Kala Wasesa. Nah, wis ngono wae. Kakang Kala Wasesa eneng onpo Purba. Si rodok keri engko ning kono ora-ora. Eh, Bathara Guru ora gelem murwat Murwakala marang aku aja takon dosa. Sanggeni. Apa Kakang? Rada mrina rasane atiku bareng Winjawil Gatut karo Antasena. Ndak tututi bocah loro ora ana. Kuwi jane nutupi lho Yayi. Sedulurku loro tok perintah menyang ngendi ni? Wis Sanggeni. Aku sedulure. Tetep waktu iki aku ora nrimo. Mongko tu mandang kudu bocah telu. Kang Mas? Iya.
sareh ya Kang Mas. Prasajan wae Kakang Antasena dalah Kakang Gadut. Nindakake namur laku. Ingkang kudu disalirani mung sari mbit tegese mung wong loro. Jalaran Eyang Penemban biasa kae kulino paring dawuh. Ngupadi bab apa wae sediane bisa kelangkon aja wong telu. Yen ijen-ijen loro-loro papat-papat. Ngono yayi, ya. Kanthi mengkono Kakang Gadut kalawan Kakang Antasena kanggo nebus keluputane duk nalikane nampa siku denda saka pandhita iku mau wis ana marga ingkang kudu ditempuh ingkang tembene bakal nukulake bebungah ora mung kanggo ijen nanging kanggo sekabat Pandhawa klebu kowe Kang Mas Antarja ora beda kaya wong ingkang ditindakake Kakang Gadut dalah Kakang Antasena. Remno netramu Kakang Antarja, yen kowe kepengin kepethuk karo sedulurmu lan kepengin kepethuk karo wong tuamu, aku wis anggene bakal nyidhikara marang paduka Kakang Mas. Sigra sansut gumregut ngendhat pateng ngrabasa mungsa sangkep dodho Kakang marang merneming netra sumeling ngraos Bambang Wisanggeni satru ing araga taunuk namung mintosih pitulunganipun Gusti lantaran sanjang padha wenang ingkang tumanduk dhateng Bambang Wisanggeni apa ingkang cinipta dados sanalika ciptane galih anggo wae dhateng slaganipun Sang Naga Bagendhek ingkang denangen-angen Bambang Wisanggeni luhur bebudanipun ingkang cinipta Gung Birawa ingkang kados pedal mangke nilar dumateng wewatekanipun jalma manungsa limrah jemetho ciptaning galih ical sipatipun Sang Naga Bagendhek dados dwi panggo pun Kakang Yayi Wisanggeni kuwi tak siya marang pun Kakang di oh Yayi kuwi mengko pamrih apa di dulurmu tuwa tok saline slaga aku dadi duwi panggo gajah Yayi Wisanggeni kuwi kandha aja mung meneng karepmu piye di Kang Mas? Iya. Ora kok jeneng aku ngremehake marang paduka. Ora kok ngowahi marang kodrat. Nanging mbok ya lenggah kani prayoga. Oh, Wisanggeni, Wisanggeni. Kakang. Wektu iki nak suwun kani